Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil adim. Al-ayah sadaqallahul adim amma ba'd. Kang kula hormati dumateng Ibu Haja Kuyosi beserta perangkat jajaran, ugi kang kula hormati dari Muspika Kecamatan Sukagumiwan, juga ingkang kula hormati dari tim keamanan baik dari Polsek maupun Danramil, ugi ingkang kula hormati dari grup organ Nirmala Mandala, yaitu Mbak Susi Arzeti, dari Wanantara Indramayu, beserta rombongan. Kang kula hormati poro bapak-bapak, poro ibu-ibu hadirin, sedanten undangan ingkang kaula mulyakaken. Kula niki saleresipun keprintah dateng Bapak Sudin Ibu Sawiyah. Kengken ngikroraken utawi nglubari basa. Sebab kula boten biasa bili wonten salah keluputan wirausan kula. Kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang kathah. Maklum kula manusia biasa, panggenane lali luput lan salah. Karanten ilat tanpa bebalung, lambe tanpa winengkon. Langsa derenge kula mulai, kula awali kalian ucapan bismillahirrahmanirrahim. Ge amit agung palamarta, amit amit kula badhe ngandika. Wonten duta cari cara kalian werana. Yen duta namaning kongkonan, yen cara namaning pengucap, yen werana sanes pengucape kula. Yaniku pengucape Bapak Sudin Ibu Ibu Sawiyah. Alhamdulillah rumah tanggane Bapak Sudin kalian Ibu Sawiyah niki masih dereng lami. Tapi Bapak Ibu Sawiyah, sengen rumah tangga kalian gih meniko almarhum Bapak Rasim ngadai pecil kali, ingkang nami Mas Irmanto kalian Nok Erni Kholiyah Bela. Alhamdulillah tiang beke boten kenging lara, boten kenging penyakit lan alangan napa-napa. Mungkaranten eman-emane tiang sepue nangkos senang bakap besuk. Gada jodoh kejajar pasang, kok bakat tetangga paken tongtonan. Waktu punika ucapane tongtonane masih dereng ngarani. Waktu punika ucapane Bapak Sudin Ibu Sawiyah menikah bledug. Kesaksin dateng bumi langit segara gunung madang nom pada nyakseni. Melesat ning antariksa kesaksin dateng dua tak marasanga dewa marwolu. Kesaksin dateng manik loka yang pramesti dewa guru. Lewat kawat candra di muka kumalipir bebuntute yang naga raja. Lewane widadara widadari kadia kabenjal rebah nganan rebah ngiri serta panipun. Lan wonten paribasane kembang abang mari abang, kembang putih mari putih. Dados iyang pramesti dewa guru punika ngrasakna panas paribawane. Dados nimbali yang panjinarada, yang panjinarada. Sira gage mundunan ning nayan nayoh lagi nglubari basane
Bapak Sudin Ibu Sawiyah. Alhamdulillah ucapane Bapak Sudin Ibu Sawiyah nikah nggih menika tepate dinten iki dinten Sabtu dalu Minggu tanggalnya tanggal 10 September tahun 2023 tanapi tanggal 24 bulan Sapar tanapi bulan Bala tahun 1445 Hijriah. Alhamdulillah ucapane Bapak Sudin Ibu Sawiyah meniko sampun dilaksanakan sedanten. Moga-moga mawon nyuwun kalian Gusti Allah Ta'ala nyuwun diparingi rahayu jaya mulia berkah selamat panjang umure kathah barokah rezekine lan moga-moga ditetepaken iman islame diselametaken sang dunya sampai akhirate. Oke kedua mempelai sing sampun ngawontenaken nggih menika ahad nikah. Moga-moga mawon perjodohane dadosaken perjodohan ingkang langgeng. Langgeng jodone, langgeng umure. Kathah barokah rezekine alias dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Lare ingkang sampun disyukuri atanapi diakhirkoi. Moga-moga dados lare ingkang solehah. Saged manfaat berguna kangge agama. Nusa bangsa ugi negara terutami berbakti kalian kedua tiang sepunipun. Dados waktu puniki manusia ora duwe utang, pa insya Allah Gusti Allah boten ngutangaken lan boten nagih. Kepireng dateng nini talinga kaki talingo, nini talinga aja nagining dalan perapatan, kaki talingo aja nagining dalan urung agung lan kelasa bantalen. Sinangonan sekar kentar, sekar kentir, kentar kegawaning angin, kentir kegawaning banyu. Budak lukar serengenge gumiwang kilen, kesemprot datang beras putih kuning, deng deng deleg bubar luar. Mangga tanggo acara temo ngiringi acara temoan. Mangga lagune yang ikut sesuai kalian acara pengantenan. Mangga diiringi kalian lagune pengantin baru. Mangga kangge poronayaga lansanese tanggo ngiringi acara temoan yang ikut lagune pengantin baru. Lan mangga kangge keluargani Bapak Sudin Ibu Sawiyah. Oh kangge acara temo mangga panitia diatur dalane muture teng pundi mangga
atas nami pemandu acara temuan matur kesuwun kangge baris lanang wadone Bapak Sudin Ibu Suwiyah ingkang partisipasi nggih menika sampun ngawontenaken temuan saking kula atas nama pemandu acara temuan cukup sementen pangapunten singkata muga-mugi mawon warasiat sing dilumbari warasiat sing lebari lan sedanten ingkang hadir. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.